digendong kelam Sri Kuning. Wong tuamu jalan becak mati kena lahare Merapi. Ibumu jadi rondo katla rondo nih. Rikala semono ibumu ayu ayune wong saka Merapi kono. Aku kayun, aku kapirangi ibumu tak pundhut dadi bojo. Lan kowe kabeh tak pundhut minangka anak. Anggon para bulonta karo anak-anakku kabeh senajan anak kon utawa anak orang iki karo kanthi kaya anak gandeng saikine wis katon ayu wis pantes lamun kowe kawungku dene priya Cenati, yen upama kowe dinengku priya, kowe dikepengin dinengku priya sing kaya sapa? Kulo Rama. Iya. Iki Rama. Nggih. Menawi benjang kula menika dinengku salah tunggale Kyai Kakung. Kyai Kakung menika jebles kados panjenengan Rama. Kaya apa? Tenan nggih. Tulagane kaya Rama iki apa? Kados panjenengan Rama. Iya. Kados panjenengan sing gedhe dodo. Susah. Sucorena. Boten Rama. Kok ngerti yen jarene Rama iki gedhe Jawa.